Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para siswa kelas 3. Pelajaran basa Jawa sakmenika babagan dolanan tradisional. Dolanan iki arane gobak sodor. Bocah-bocah sing wis tau dolanan iki mesti seneng banget amarga iso peplayon. Apa bocah-bocah tau dolanan dakon? Sik luwih akeh nglumpukke kecik ing lumbunge kuwi sing menang. Mesti seneng ta? Yen niki arane dolanan apa ya? Sing siji jaga, liyane padha ndelik. Nah niki sing diarani delikan utawa cetungan. Yen niki dolanan jamuran, gandengan mubeng sinambi nyanyi. Mesti bocah-bocah seneng to. Nah yen niki dolanan egrang. Ora saben bocah iso lho. Sing durung tau numpak egrang becike latihan dhisik supaya ora tiba. Mekaten nika contoh sawernaning dolanan tradisional. Ayo kita lestarekaken. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.